Turi sugeng basuki aturi mali kula nembe kepanggi mali nyuwun restu ingkang pangestu nedha jembare pangapura maku manusa lindungan panggonan lali luput lan salamillanipun kula serencang milanipun kula serencang nyuwun agung ing pangapunten nedha jembar ing pangapura maklum manusa ning dunya panggonan lali luput lan salah lali sugeng lenggih kula turi sugeng besuki aturi mali kula nembe kepanggi mali aturi mali kula nembe kepanggi nyuwun restu ingkang pangestu nedha jembaring pangapura maklum manusa ning dunya panggonan lali luput lan salah milanipun kula serencang nyuwun agung ing pangapunten nedha jembaring pangapura Wiramandala sandiwara Raden Mas Juleng pimpinane alamate saking Bulak Jati Barang Kabupaten Indramayu seniman lan seniwati seni kang pribakal ilang seni kang dipuja-puja seni kang tinggalane para wali kang wajib dipusti-pusti mane wong seduluran ora bakal lali selawase sumur masih kelingan Bapak Jati Buacat Mama Tuan rumah dewek minangkane sing ditembang dilali-lali angger ora lali dilali pur angger bae ora kelipur nambah lawas tadi keli nambah lawas kulane dadi kelingan senajan rega pa ada ning batin tetep barengan
Mama tuan rumah, ibu tuan rumah, minangkane bapak jati buajat sing ditembangi. Nyene man ketone mani ari melas saja suwe-suwe. Mama tuan rumah, ibu tuan rumah, jangkrik daminon pulan mong ditinggal kari. Mama tuan rumah sing ditembangi sareng ibu tuan rumah minangkane sing hormati. Boten ke kantun bapak Saipul dingin minangkane saking Losari Kidul dewek calon tuan ajat. Mama Saipul dingin calon tuan rumah minangkane saking Losari Kidul dewek. Aturaken matur kesuwun sanget nyenyetan balik yang ulun tiba sedan kadang-kadang beli kelakon. Mamae Eko Papa Saipudin calon tuan rumah dewek kang ditembangi. Ngaturaken matur kesuwun dihormati mama tuan rumah. Ngaturaken matur kesuwun malih dumateng Mama Eko. Ngaturaken matur kesuwun. Yesus ning sapa Suniti Praga Mamai Alpin sareng bos martabak pancawarna salam kangen. Bos martabak pancawarna Mamai Eko calon tuan rumah geding Bapak Saipudin minangkane sing hormati. Ning sapa Sunar Nitip Naga ning di Sunar nitip diri Jungjang mayang pamikula dega-dege dudu sanak duduk kadang sampean siji minangka soko gurune ngaturaken matur kesuwun sanget bos beras saking kedungna bos beras sareng papai hera ngaturaken matur kesuwun sanget. Lali yang gerbaya sonora bisa lali sareng bos bawange keding minangkane sing hormati arep sambat ning sapa maning bos bawang Mama cara sadi minangkane sing hormati Mama cara sadiki ngaturaken matur kesuwun sanget. Emane wong seduluran bakal iksi ora bakal pegot selawase papeliut sareng papayak sini keding kang mirengaken ngaturaken matur kesuwun sanget. Wong limbangan
minangkane sing bayari nokiin sareng masudine gede saking kedung nang dewek kang ditembangi ngaturaken matur kesuwun sering betar li minangkane bos bokong dewek masudingin minangkane sedulure dalang Haji Rusdi dewek nyene man katone mane sareng emas tarli mama tarli wong kang paling bela dewek ababsin kang ditembangi minangkane bos bawang ababsin bos bawang minangkane sing hormati ngaturaken matur kesuwun sanget mane wong seduluran ora bakal lali selawase Bapak Saipudin minangkane saking losari dewek calon tuan rumah dewek minangkane sing hormati sareng bos martabak pancawarna ngaturaken matur kesuwun Mame Eko Mama tuan rumah keding minangkane sing paling eman ngaturaken matur kesuwun ngejrit maratan langit ngocek maratan jagat kaya nangis sejroning batin kaya sedih maning atine geblak dada goyang kepala timbangan tresnane kula Mame Eko sareng bos bawange keding kang ditembangi calon tuan rumah minangkane saking losari kidul dewek ajalani selawengase Bapak Saipudin Mame Eko Jungjang mayang pamikul adege-dege dudu sanak dudu kadang sampean siji minangka soko gurune senajan ragane angkang nanging batin kulane tetep barengan bae ditilih gigir lagi ditetang diharap sing disawangan ditukang lenjang ditilih digigir lenggih disawangan ditukang lenjang Mama tuan rumah Mame Eko keding minangkane sing bayari Mame Eko sareng bos bawange keding Bapak Saipudin anu mana Bapak Saipudin Mama tuan rumah kang hormati sareng nyonya prigel tuan rumah kang bayari aya paribasa sanes meja tapi kursi lemari buka sorangan sanes beja tapi bukti abdi tengah terang sorang hari gulang guli abdi sorang
ari gulang-gulang guli abdi sorangan gulang guling abdi sorangan ari gulang-gulang guling abdi sorangan gulang-gulang gulang guling abdi sorangan aduh ala iya abdi sorangan Mas udine keding minangkane sing ditembangi sing duwe kudung nang dewek saring bapat tarliem abad tarlim minangkane sing bayari kang paling eman minangkane bos pokong dewek abad tarling minangkane bos pokong dewek kelingan kenang emane kelingan kenang sayang anu mana calon tuan rumah dewek kang hormati Bapak Saipudi Bapak Saipudi Bapak Saipudi dalan ngajerit maratan langit ngocak maratan jagat kaya nangis sejeroning bat balik ke kita mah dure apa biasa mindo pengendang kian mah biasa mindo angkatan Purbawisesa ugi-ugi iman sejati ancoy penggelar jagat kendarakan tetaline ketekangan sing ranjing bangepole kang kinarya rumput canduke pabiridan condange kang kanarewaji condange kang kinarewaji sayang mama tuan rumah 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 semene sampai lamat-lamat kelingan kenang emane kelingan baik kenang borat lang dong di
Ali masih tilil maning Bapak Sepudin tilil maning bae Masudin jogede priwin jogede lamun kaya mau cang jogede priwin nang sampai repot jogede priwin iku pegambang sing bisa Pak tilil dok dilentong sae asal jagung uri di udang bagong ari kakolo anjing agung aduh mama tuan rumah dalan mama tuan rumah kuring tulung la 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 aduh di udah bakong kolong berangan ninang abi gogoleran jago golerangan tong tolang kakak kawinan bapak koe salasa tebeja-beja aduh si bapak ulah ngadua banda teboga anak gesea putraku si adik Runo anak putri bangun gayi putri kang ayu rupane planting abang iku kang jadi asmane aduh ibu boten bade turun aduh ibu boten kade kuku lenting abang tunasane yuyuk kangkang lamun arep rumah tangga bebeneran ajak nganti awan bengi keluyuran balik esok cangkeme mambu inuman ayae pandu alasane dia aja batur melekan pegat bisa sampenan entok talake bulan rima bukat wis lagi kudut balen maning angger kaya sing dingin tetep pagi gawe
mampu inuman alasan